Abunirkan rohnya demi ingatasi demah di mahal rohku ini dalam mahal rohak bahwa dengan piro-piro duduri donaku iku maku pun tenanto pake ala donaku ingatasi donaku wal maku pun tayi maktub ala marku ingatasi marku iku maku untin wajah rohak bahwa tuntai lepat akhwatu iku mudah pun mudah walha utamina iku mudah wilayi mudah wilayi maknyun kan makny alas sukun ingatasi sukun di mahalin jari ini dalam mahalin jari iku fa'ina namosak temenai donanku alfa utai iku fa'ina namosak temenai donanku wa akhwatina iku alfa utai fa'ikwanya sukun iku fa'ikwanya sukun iku wijawa di aman dan jawa di aman wa inna utawi inna yu harbu taukid dihur taukid wa nasbinan nasob tan sikukan nasob panggil po inna nasob no al isma'i isim batar paulan ropa'ah dia po inna ropa'ah no ala khobaro in khobar wa inna utawi inna yu isunga isim inna ma'kuyun kan ma'kuni ala sukun yang atasi sukun fi mahali nasbin yang dalam mahal nasob dengan dua wadua ikutan siku ikutan siku nasob pakyopo dona wakwadua dona wakwadua nasob no iku film dari film dari iku makun jenwa coroka itu mati kelawan jumat adu hiwati kan pergero wapak ilu utai faalitan siku iku dongir turun dongir ustadar kantin simpen yaudzukan bali apa dengan ala donang tunggu aku wadina ingat asih rapat donang tunggu aku wadina donang wa aku laiku nasab wa al-muqtada ikhuk aku al-muqtada ikhuktada iku makulun makulun tang siku kegirahan tang siku maksud berkali kewajan nasab bifak khatin kelawan patah dohi wadin kang pergelok iku di alam kewajan pemuktada diwajar bilham sehdi kelawan hamseh wa mukot darotan langkang kira-kira hati wa mukot darotan langkang kira-kira hati alam alih diingatas alih ingkuri alam mungkin wajar pemukata diwajar bilalih di kelawan alih walaupun barolah di kubah iku matukun matuk alam mukata ingatasi mukata alam matuk utai matuk tolakat kangkir atau fakir alal mangsubi ngatasi lafad kangkir wajo nasob iku mangsubi ngatasi wajo nasob ala anahumma ingatasi saktar mulai muka dalam khubah ingatasi saktar mulai muka dalam khubah utari ala iku aku jari buruk jari anna utari anna bifat dilan jadi kerawan fathai ngajar iku aku tau ikin huruf taufik wanas binan kan nasopaki tangsiku nasopaki apu anna al-isma'i misim wanha al-fa'ulan rofa'ati apu anna al-fubaro ikhubar walka utali ma'iku ismuha isimi anna mabudin kan mabunya radu ingatasi jemaati mahali nasbunin dalam mahal nasop walmi utali muniku harfu imatin huruf tetan dunan huruf iman bahwa huruf tertandingan wal alifu dari alif iku harfu huruf dalun kan nuju haki alif iku huruf yang nuju no arah tasniah diingatasi tasniah saat kemudian luka dapat iku makulani jadi makul karuwi iku makulani jadi makul karuwi iku kubaru anak kubari anak marbun kantin wajorofak bil alih di kelawan alih li anna hukum satu memang pulani iku musara isim tasnya wa nuru tawilun iku iwatun jadi ganti alih tarwi salih tarwi bi ismi mubrati dalam isim mubrat dan wa anna utali anna wa suhanat isim li anna wa hubaru halal hubari anna anna lamsa isimi lamsa hubari iku kita wili masdar yang dalam tak wilani masdar yang dalam tak wilani masdar majuru iku kan kiri wajah
diwajibkan di alam lawan alam. Wa alam tawi alaikum wa jurunan wa matruh dalam atap kang jenjen ati alam. Utawi alam wa matruh dalam atap kang jenjen ati alam. Wa alam anna humayu iku mutawi kami gumantungan karuni gumantungan bitang sibu berawan apat tang sibu. Jadi makula karni laha ketwi dolan tua kawa Tuhan. Laha ketwi dolan tua kawa Tuhan. Walaha utawi lapat dua laha iku jarum kang kencerati wamat jururan kang kencerati. Muta alikun kang gumantungan bimantungin lawan lapat kang kebuang. Lapa sing dibuang bima halirong kuni dalam malam ropak. Natu ikut jadir abdi makulani ketilapak makulani. Lawa cuma nukang si kulemukta jai wala kobar. Utawi jumpa lapak tang si kulemukta jai wala kobar. Ibu bima halirong kuni dalam malam ropak. Kobaru ilah ibu utul ibu jadir kobari angna. Lawa jumlah tu fa'ina tang siku ila akhirihi utawi jumlah fa'ina utang siku ila akhirihi tunukamari akhiri fa'ina tang siku iku fimau tirofi inirumang kegelum mahal rofa khobari muktada iku khobari muktada wawa utawi muktada iku dunantu lafad dunantu iku dunantu lafad dunantu wa jumlah tu muktada utawi jumlah muktada. Walau khobar ilan khobar itu jawab syarat, jawab syarat. Wahuwa utawi syarat iku amma-amma sumada karonwi nutur sobok iya musonek. Nutur minggal kasangin mempunung-punung donang tu ondonang wakwa Tuhan. Nutur asrota akhalin yang 10 biro-biro fi'il. Jadi donang dulur-dulur dan iku ada 10. Ya arba tunutai kang papat utawi kang papat minha saking asroh iku tuhi tu arah faidah puarba'ah sing papat tu arah faidah tarjihan buku ilmah uli ing ngunjuk ake tumi balik berkorokan ken lakoni to ngunggul ake tumi balik makul ngunggul ake tumi balik makul asali kang kaping pintu wasalah satu utawi kang telu minha saking asroh iku tuh itu akan faedah apa salasa akan faedah apa salasa tahdiko buku ini inna ta'ati tumi bani makul asali inna tumi bani makul sali wasalu taikan kami hidup minha saking asok iku yudhi dani akan faedah apa islami singlurun wawin faedah atas siro'i makna kasir walaupun di koralan, di kol, di kolong ngalah, ngalah ini halatin sambil tingkah siji, nah halatin marim tingkah kang, bila halatin marim tingkah kuro kang mana, wawah itu lutali siji min hasan kemi asrof, iku yuk itu awet faida po wahid, sing siji na aku awet faida usulan wisbati ing hasil wisbat. Ini hasil respect sami ing dalemmu. Waqad jalara teman-teman nutur sapa kaya musalah kae asra. Nutur sapa kaya musalah kae asra ala hadza tartiba ing alas iki lak urut-urut. Faqala dikas kan kanjeng Nabi. Wa hiya utawi dunar wa khawatuna. Wa ya utawi dunar wa khawatuna iku alwamu krono faedah istiqlah iya utawi iya itu dagul-dagul mumpasir kang mumpasir muktadaun itu muktadak mabunyun kang mabunyalan fati inada sifatha di mahali merogi dari mahal roka donantu utawi iyo iku donantu donantu iku donantu donantu wajya utawi donantu utawi donantu. Bapak-bapak nampaknya kita akan dianggap lagi akoma dianggap lalainya dengan kasih durantu iku khobarun muktadeh khobarun muktadeh.
hasil tu. Iku matur paranggunan tu ing atas indonanku. Maturkan bahniaran tu ing atas indonan fi mahali rafur nikaya mahal roha. Wahil turan hildu wa asya'am turan si'amku. Warwai turan warwai tu alim turan alitu. Wawajah turan wajah turan takhut turan mitakhut tu. Wajah turan si'amku wa sahib turan sahib tu. Iku matur patut birobrokan dengan tofadi. Dengan tofadi aydan halim mali alam dunan tu ing atas indonan tu. Makniyatun iku kangen makniyati. Tapi ikuti makmino alam dung ing atas indonan. Di mahali roh ini dengan mahali ropa. Cuma tekoran menutur sotoki yang musuhan. Nutur batur aksirati ik sebelah yang dikirapkan contoh. Ikal iklawan dawi musoner rupane takuru ucap sopo siro dengan musikan dikenakan dengan musikan utawi takuru iku ilmu dari ilmu dari apapun kancing wajah ropa itu masih iklawan dengan bapak ilmu kali fa'ile takuru fa'ile takuru iku dobir mustatarun kancing si permunculan iklawan wajib. Takdiru utali kira-kirane fa'il mustatir utali kira-kirane fa'il anta-anta donan kusyaitan muntolikon inafan donan kusyaitan muntolikon donan kusyaitan muntolikon donan kusyaitan muntolikon iwokan budaran wa'irob utali irobin donan kusyaitan muntolikon ikut donan utali donan iku fi'il manji wan ta'utawi ta'ikun jodhul mutakali hidup bermutakali fa'idun iku fa'idil fa'isaitan utawi sen iku makhulu makhulin dunanku lapa sehidan iku makhulin dunanku al-awalukan awal wa mungkolikon utawi mungkolikon iku makhulu makhulin dunanku makhulin dunanku asalikan kapi pindu wangsu balikan kena sopani karuni dina soklo karuni bil fathati kelawan fathah adduhi logikan perdewa watakulang mucap soko siro mucap dikisari kola ikan sepadanya kola mucap khiltu ikrafat khiltu nyono soko ikan nyono al-hilal al-hilal Alhilal ing bulan wawilal la ikhan ikan petuto ikan pertelo la ikhan ikan pertelo wa irabu tau irabu itu alhilal iku khiyo iku kora utali kora iku pilu mandi til mandi wanta utali ka iku domir mutakali domir mutakali fa'ilu iku fa'ile kora Dawar hilal utawi hilal iku makulu makule kola makule kola al awal kang awal mangsubur kang dino sena sopil fatha di kelawan fatha adoi roti kang pertero wala ikan utawi la ikan iku makulu makule kola asali kang kambing bidu mangsubur kang dino sena sopil dan halim alibil fatha di kelawan fatha adoi roti kang pertero wa aslu khiltu dari asali khiltu asali lafad khiltu iku khayiltu lafad khayiltu di fadkhil khoi klawan fadkhai khok wa kasrila ilan kasroya nukilatin pindah mukas rotulia ikasroya dipindah ilal khoi marim khok bada sabi harokatil khoi dalam sausin dedel harokatil khok dedel harokatil khok faltakoro kontentemunan apa sakinani huruf mati luru tetemunan huruf mati luru alia urupani yak wala murantam aku tifat mengkotin juga ngobali yak uya yaitu juga alasan ini tiko isa kinani krono tetemunan huruf mati luru wa asyara nama isyara sedekia musonet ilang bagiatin amsinati marim segar mimpiro projuntu Bikau ini kelawan dawe musonet Rupani wama asbihadai Wama lanafat
Al-waw utaiwaw iku harfu atin hurmatoh. Wa maw tahima iku ismu mausulin isim mausul. Bi makna ladhi kelawan makna al-ladhi iku mabnyun dan mabni ati ala sukun yang atasi sukun. Bi mahali nasbid yang dalam mahal masuk para jumatin dolan kusih dan mungtolikon. Yang atasi jumlahi lapan dolan kusih dan mungtolikon. Bikau niha kelawan anani dolan kusih dan mungtolikon. Iku makulun perkara kang den ucapake. Iku iku makulun kauli perkara kang den ucapake. Masdar saking masdar paul. Iku makulun kauli perkara kang den ucapake saking masdar paul. Asbaha kang rupani apa ma. Utawi asbaha iku firman mandin fi'il mandi. Nerupani dalika yang mengkunu-kunu dolan kusihkan kok yang mengkunu-kunu contoh da'u dalika iku ismu isyarat dan isim isyarat makulun iku makulubih iku makulubih dan jahatan ilakot asbaha makulirkan makulian asyukun yang atasnya syukur kemah rinas bin dalam mahal masuk walamu talilam kulibuti kena makna tuduh makna aduh Rono tujuh makna adol Walka kota kita itu haku kita bin huruf kita Yakni kersangi jenke rusulat anama iksa temui lapan Asbaha kan jepani aku menghadiri misalnya ini ikhlas cunturuh Lapan sing rupani cunturuh ini min bagian di amsyati sehingga sekeri mikro-pro cuntur Iku yuko sutir pada akhir koman Di pada nama hati yang misalnya ingat mengatasi ikhlas contoh luru. Nah, kalau misalnya siapa mau tahu contoh ni siapa itu siapa itu nama siapa yang sul, siapa itu nama saudara saudara kau di bakar, aku nama bakar saudara di wongkan teman, saudara di wongkan teman. Wa iron kuntawi erope se'amtu pakron Iku se'amang tali se'amang Iku filmanin filmanin ma'apa ta'um talita Iku fa'il wadakon tali pakron Iku ma'puluhu ma'puli se'amang Al-awal kak awal wa sotikon tali sotikon Iku ma'puluhu ma'puli se'amang Sotikon iku ma'puli se'amang Asali kakaping bindu Dawa misalnya hasibah utari contohnya hasibah Iku hasib tu Al-Habibah kodiman Hasib tu nyono sopa izun Nyono al-Habibah yang kekasih Kodiman yang wakang teko Wahai Rabu utari Rabi hasib tu Iku hasib tu lai hasib tu iku filmatin filmati Wafailunan fa'il Apa iku fi'lun fi'lwa fa'ilunan fa'il Al-Habibu tayo habib iku makulu makuli hasibtu Al-awalu kak awalu apa diman taliko diman iku makulu makuli hasibtu Asali kakak terbindu Lawa hadihi utawi ikilah dorang dua huwa dua Utawi ikilah dorang dua huwa dua ikal arba'atu kang papat al-latikan Tufidukan awal faidah pohdihi Awal faidah tarjihanku ilmah tulik ingun ju'at itu mibhani makul Ingun ju'at itu mibhani makul asalikan kapir itu Di keempat tersebut dona, hasibah, se'aman, karo kholah Keempat tersebut adalah contoh dari dona yang dimana berfaedah mengunggulkan terjadinya makul yang kedua. Terus bah, misalnya ro'a utawi contohnya ro'a. Utawi contohnya ro'a itu asyik komungsian. Ro'a itu miyakin nanti sopoh yusun. Ro'a itu miyakin nanti sopoh yusun asyik.
dan ingkang nyelametake. Wa irabu tawi rabbi ra'aitu asiko. Iku ra'aitu tawi ra'aitu iku fi'luman iku fi'lun fi'il wa fa'il lan fa'il. Wa asiko utawi lafat asiko. Iku maf'ulu maf'ule ra'aitu al-awal kang awal. Wa mungsian utawi mungsian iku maf'ulu maf'ule ra'aitu asani kang kaping pindho. Wa misalu alimaran utawi contohi alimah. Iku alim al juta marbutan. Alim yakin nanti sapa ingsun. Aku yakin al juta ing loman. Aku yakin nak loman iku maik al juta ing loman marbutan ing kang tim dumeni. Marbutan ing kang tim dumeni. Wa irabu tawi irabi alim tu. Iku alim tu tawi alim tu bukidun fi'il wa fa'il dan fa'il. Wal judu terhad al juda. Iku mafulu mafule wajat mafule alim tu. Al awal kang awal wa mahuban te mahuban iku mafulu mafule alim tu. Asali kang kaping pindho. Wa misal wajat utawi contone wajat. Wajat tu al ilma nafian. Wajat tu yakin nanti sopo ingsun. Wajatum yakin nanti sopensun al ilma ilmu nafian ingkang manfaati. Wa irabu tawi irabi wajatum. Iku wajatum tawi wajatum fa'il iku fi'lun fi'il wa fa'ilun al fa'il. Wa ilma utelefat al ilma iku mahulu mahule alimtu al awalu kan awal wa mahbuban utai mahbuban. Iku makulu makule alim tu asani kang kaping pindho. La wa nafian utawi nafian iku makulu makule wajat tu asani kang kaping pindho. La wa hadi utawi ikilah ro'a. Ro'a itu ilah nihu. Iktia yo hadihi iku asalah satu teluk alatikang. Tufi tukang ala faidah ku alati awa faidah tahtiko buku ilmakuli ing nyata ake tumibani makul ing nyata ake tumibani makul asali kangka pimpindu. Jadi alima wajatu karo alintu itu faidahnya untuk tahtik ingin terjadinya makul yang kedua. Nah wakisal tahu-tahu kali contohnya itafotan. Iku kita khotu bakron siktikon kita khotu dati ake sopo ingsun. Kita khotu dati ake sopo ingsun bakron ing bakar sotikon ing sanak raket. Sotikon ing sanak raket. Wa irabu tawi irabu kita khotu. Iku kita khotu tawi kita khotu iku fi'il fi'il wa fa'ilun al fa'il. Wa bakron utai bakron iku makulu makuli kita khotu al awal kan awal wa sidikon utawi sidikon iku makulu makuli ittakhotan ittakhotan itu itu ittakhotu asali kan kaku pindu wa misalu jala tali contohnya jala iku jala tu artina iklikon jala tu dati aki soko ingsun dati no artina ikendut dati no endut ibrikon ing kendi. Wa irabu tawi irabi jaldu iku jaldu tawi jaldu iku fi'lun fi'il wa fa'ilun an fa'il. Bakti nal gelapan atin iku makulu makule jala jaldu al awal kan awal. Wa ibrikon utawi lapat ibrikon iku makulu makule jaldu asani kang kagum indu. Dawa hajani utawi ikilah ittakhodana jala utawi ikhlak itah hodalan jahala kumayo hadani iku ala dani perkoro luru perkoro luru yufi dani kanawe faedah karuni kanawe faedah aku ala dani awe faedah at tasyiro ing dadi ati to ing makna tasyir wal ing dikolan ngalah lan ngalah ita kota kerut jalan tu faedah tasir lan intikol
ngalah min halatin saking tingkah siji ila halatin maring tingkah kang meneh to ila halatin maring tingkah ukhra kang meneh. La wa misalu sami'a utawi contohnya sami'a iku sami itu an-nabi lafat sami itu an-nabi sami itu guru sabda serta nabi ing kanjeng nabi yaqulu ingkang dawuh sapa kanjeng nabi yaqulu ingkang dawuh sapa kanjeng nabi wa yarabu tawi yarabu sami itu iku sami itu dai sami itu iku filun fi'il fa'il lan fa'il wa nabi tawi lafat an-nabi iku maqulu maqule sami itu al-awalu kang awal wayakulu tayyakulu yukhilu mudayu ilmu tulik mahfur kang til wajwa roka ilmu tulik sinti wajwa roka bimbang mati kelawan dhulman adul kiloti kang terkira nama fa'ilu tayy fa'ile yakulu fa'ile yakulu itu domiru domir mustatarun kang til simpen yang untuk kang dari yoga domir dari anak-anaknya yang atas ikan-ikan anak-anaknya wajumlah tutai jumlah dengan fi'il sangking fi'il wal fa'il dan fa'il iku fi mahali nasib yang dalam mahal nasab iya jumlah iku mahmud al-mahmud makul asani kakabih itu jadi lafad yakulu iku makul yang kedua jadi lafad samiktu makul kan yang kedua li samiktu jadi lafad samiktu wahada utawi ikilah al-makul asani iku ala ro'i iku ala ro'i wa abi al-faris abi ali al-farisi pendapat imam abu ali al-farisi wahada utawi ikilah makul asani lisan itu iku ala ro'i abi al-faris yang atasnya pendapat Imam Abu Ali Al-Farisi di kali yang dalam dawe Abu Ali Al-Farisi rupanya inna sami'a inna sami'a sahtabu lafad sami'a iku ida dakhulat yang dalam nalikani mancing obo sami'a mancing alamah yang atasnya perkara layas maukan layas maukan urat lalu layus maukan urat dan rumu opoma kak urat dan rumu opoma taadat mongkong berentek opo sami'a mongkong berentek opo sami'a lisneni marim makul luru wahuwa utawi sami'a iku wahuwa utawi sami'a sing tidak terholat iku utawa ro'i abdu ali al-farisi iku iku rokyun pendapat do ikun kang do ik hurin kang lumaku do jero kang lumaku jero lumaku alaihi ingatasi kole alim abu alim al-farisi kole abu alim al-farisi sopal musol ikut ya musolem lewal muhtana tu utawi kawal kang tim gawi tetang tenang utawi kawal kang tim gawi tetang tenang tinggal jumuri mumui akahte ulama kaul sing muktamad iku ana jumlah kaya puluh satu min jumlah yang puluh jumlah yang puluh iku fi mau diinas bila dalam mahal nasok alal hali yang ngatasi jadi hal ya puluh halih biasanya jadi hal dan nabi saking lafadkan nabi li ana jami afalil hawasi karena saat temre sekabene pirapa fi'il fi'il ponco itu karena saat temre pirapa fi'il ponco itu amati kang diwan iya kang utawi kapal iku sami asamika wadah koran dako dako ngeroso kami cipi wa absorolan absorolan inali wa lapisan lapisan pok wa samaran saman ngambu ngambu ikula tata ada orang muta adi apa apal hawasi ta apal hawasi orang muta adi illa ila makulin kecuba marim makul wahidin kang siji
akeh-akeh ulama lafaz apa yang kulu niku jadi hal sekongko lakab an-nabi karena seluruh apal halasi apal-apal sing maknane konco indro kaya ngambu aksoro lamisa sama ngambu ngisipi sami alikrumu semuanya itu hanya mutaati pada makul satu la wahada utawi ini sami'an wa yuhada iku alati berkara yukidu kang awe faidah apa alati awe faidah husura nisbat in hasil nisbat wisam iin dalam murmu wahada kismu tali ikram bagian akni ngersahki sebuah insun musonet ngersahki sebuah insun dona ikuna wa wakwatiha lan piro-piro tururi dona iku piro tintu turaku hadal kismu disebut no ditutur filmar kaki dalam biro resim kang tirwo corofat istitrojen kromor hari amri krono amri ngelako aki ngelako no litak nimi bagiatin nawasi marim nyempurnaki sekerni biro pro angil kang rusak krono nyempurnaki sekerni biro pro angil kang rusak wa illa namura istatrota or istitrotan istitrotan maksudnya iwa wa illa namura istitrotan ya fahakumu moko utawi hakti hadal kismu moko utawi hakti hadal kismu iku ayin karo yaitu ditutur aku hadal kismu ditutur filmang subhati enam berapa isim kangkir woco nasok yang dalam kira-kira singkat kira-kira nasok jadi kira-kira muslim menuntur lo dona wahadwan menyebab marfuatul asma orang ribab maksubatul asma alasnya untuk menyempurnakan amin amin nawasi lalu menyebab maksubat lu orang kira semua itu lu jumlah orang kodul karena sudah ditutupkan atau sudah disebutkan ini marfuatul asma yaitu dona dan saudara-saudaranya. Bakun nanti ayat dari bakun di bayan nanti. Jadi saya tahu itu bakang tetap dalam martela tenaat. Takut jamal dingin opo irobu irobu bakun bakun nanti. Anak tu tali naat, utawi naat itu mutada mutada. Naat itu tabi unisim kang alut khobar itu khobar limanuti anut limanuti marim manut muta'ali itu kumantunan ditakin lawan tepat tabiun na'at itu sing-sing anut marim manut firofi dalam rofa'i manut muta'ali itu kumantunan ayatul halim marim ditakin lawan tepat tabiun kelawan tepat tabiun warofi utawi lapat rofi iku mudhof wa mudhof wa ta'awwalina iku mudhof ilaahi mudhof ilaahi mabniyun kang mabni ala kasri ing atase kasra mabni kasra fi mahali jar ing dalem mahal jar wa nasbiran nasbi manut wa khabiran jar manut wa ta'rifihi lan ma'rifati manut wa tankirihi lan nakirai manut utawi nasbihi lah niku iku ma'tufatun pira-pira kantin atau fati diatur ala rofi ing atase rofae lan ing atamu ala rofi ing atase lafat rofihi wa dhamir utawi dhamir fiha ing dalem nasbihi wa khabdihi niku iku mudhofu ilaih mudhofu ilaih tadami rofi haring madani dhamiri lafat rofihi ya ini kersangka istintia musonet anak mata isa temen na'at iku yang bau anu kapo na'at anu man utahu ikman ute na'at isneri in dalam perkoro luru minal fungsat isa di perkoro limo almat kuro dikang tin tutur iwahidin in dalam perkoro sisi min alkohol bin iropi santing kirokron arane irop samping kira-kira arah erop asala sati kang telu wahai Allah di kang ya kang utawi salasa
Iqwara kurofa wanas bulan asur marfok bulan jir wawah itu dan perkara siji dengan ta'rifi santi ma'rifat waktan kiri dan nakiro. Nah aku isim-isimnya itu pada makna di dalam dua hal dari lima hal. Sawah itu bodoh go karena utari lintokan opo opo anak tunaan Allah itu hakiki yang bongso hakiki wawaw dari na'at hakiki na'at hakiki waladhi na'at rofa'akan rofa'ati waladhi merofa'lan domiran yang domir ya untukkan bali apa domir bali alal makhluti yang atasi manhut. Jadi yang dinamakan na'at hakiki itu adalah na'at yang merofa'kan pada domir yang kembali pada manhut. Contohnya nang jaro juli al-akiru jaa teko soporo juli wong lanang al-akiru kang duweni akal soporo juli kang duweni akal soporo juli faro juli wong telepon haro juli iku fa'ilun fa'il di jaa ngelawan lakar jaa wal-akiru tawi akil iku natun na'at lahu kedwi rojul. Wa utawi akil utawi akil isku ismu fa'il isim fa'il yak manukan ngamal opo akil amala fi'ihi kelawan koyo amali fi'ili akil to kelawan koyo amali fi'ili isim fa'il kelawan koyo amali isim fa'il fa'ilan fa'um opo ngerofa'ake opo isim fa'il rofa'na fa'ilan in fa'il fa'il mutai fa'il al-akil al-akil mutai fa'il al-akil ikun domir-domir mustadarukan disimpen fi'in dalam akil jelas dan kelawan rendang takdiru tali kira-kira in domir iku huwa-huwa yang untukkan bali apa huwa bali alam rojul yang atasi wong lanang wa wajhu tabiyyatihi utawi dalan bangsa anote utawi dalan bangsa anote bangsa anote na'at utawi bangsa anote akil utawi dalam bangsa anote akil fisnari yang dalam loro bin hom satin sanyu limo iku anal akhira saat temen lapat al akil iku tabiun anut opo akil anut diman uti marim man uti akil wawo te man uti arot sunyum lapat arot jul firafi dalam rofa'i warahku tawi rofa'i wahidun salah siji min salah satin sanyu perkoro limo wa qulu utawi sanes-sanes siji min bahasa rojulan akil iku ma'rifatun tin ma'rifatati di ma'rifat lan di al kawan al wa ta'rifu ta'limu muhamma ma'rifat iku wahidun siji min sanes saling loro. Jadi na'at hakiki itu na'at yang merupakan pada dhamir yang kembali pada manfut. Terus na'at itu ikut pada makna di dalam dua hal dari lima perkara istirahat dan ma'rifat akhirat na'at angkana tawana wana tu na'at onegu sabar yang gongso sabagi na'at sabagi na'at sabagi na'at sabagi na'at sabagi iku aladhi na'at darpau kang rohkaki aku aladhi merupakan ismane isim dohiron kang pertelo yastamilu kang mengku opo isim dohir mengku ala dohir yang atasi dohir yang utukang bali opo dohir bali ala manuti yang atasi manut nahu ja'al rojulu ja'al teko sopa rojulu mengalat al akil kang duweni akal sopo aguhu bapake rojul. Terus na'at sabagi itu adalah na'at yang merupakan isim dohir yang memuat pada dhamir yang kembali pada manfut. Itu na'at sabagi.
Iku fa'il fa'il bija'a kelawan ja'a lawan akhir utawi lawan al akhir iku natur nahan tahu tertuwi ar-rajul natur teriku nahan sabani kampung so sabani wa aku tali aku iku fa'il fa'il bil akhir kelawan nahan al akhir marku utkam timo joro fa'il wali kelawan wawu di anak kuno santri abu iku menang asmai sila sakin kira perisim alham sati kan limo wa aku tari lapat aku iku mudof pun mudof waliha utari ha iku mudof wilayah mudof ilan mabniun kan mabni alam doni ingatasi do mafi mahalik jari di dalam mahal jen nah wawad sultat iati utawi dalan bongso anuti utawi dalan bongso anuti al-adil lima putri marik wa putri al-akil misnani yang dalam perkara lalu minahum sakin sangin limo iku ma perkara kakot dana kawis jingin opo ma di anak ikun erope dan ma'rifat nantiroi nah ini contoh ini bu al-akil itu sama arus itu sama-sama ma'rifat dengan alim dan juga sama-sama dibaca roh takut dana kawis jingin opo ma fima yang dalam dawuh lima itu daru kebelaru kamtet yang terbesar dulu lima lima bersyukur utari dalat alami dalat alami ma'at sabadi iku sabadian bongso sabadi iku koru akne sabadian oleku rofa'at rofa'at yang bawa sabadi rofa'at ismani isim dohiran kak perkelo wahwa utari isim dohir iku abu gulamat abu dari kalau ismu utawi kelak utawi mengkuru-kuru isim iku mustamilun mengku apa dari mengku ala domir ingatasi domir jauh bukan bali apa domir bali ala man uti ingatasi manut wahuwa utawi manut iku al-yahuan hak win abu sahih lafad abu summa ingkana namun nuri lamu tono panak tunaan oleh sabar yang bongso sabar di yo ikta sorong moko tokuk tu sirong moko jendung kes opo tapi jendung kes opo tapi di dalam naat sabar di ala dalika ingatasi mengkunu-mengkunu isnaini minhom sakinmu lan wa ing kana ngalamun ana apa nak atane ku hakikian bangsa hakiki tapi amko anut apa nak atu ing manut tapi amko anut apa nak atu ing manut kaidan halim mali anut kisnane dalam perkara loro ing khamsatin sanding limo wa ya utawi khamsa iku wahidun siji minat takfiri sanding mundatar wa taklisiran alas wawa hitungan siji minal ikhwati saking mubat wa tasnya tilan tasnya wal jamilan jamak wayat mulan sempurna wayat mulan sempurna lahu kedui kedui naab hina idin yang dalam nalikani mengkunu-mengkunu hina idin yang dalam nalikani mengkunu-mengkunu tapi ya aibun bismaini min khomsatin orku agaratul papat min asrodin saking sepuluh naat apa hakiki naat hakiki 4 dari 10 perkara Eropi tasmiyah mudakar oh tasmiyah mubrot jamak mudakar mu'amas makrifat dan nanti roh takulu mudab sopa surafi nanti kenaat al hakiki bangkang bongso hakiki al mustaqmini kang amri nyempurna lagi amri nyempurna nolik arba'atin maring perkara papat min aswatin sanggiru sepuluh birofi dalam roka ma'li kutis serta ni mufrad watak pikiran ma'rifat watak kirilan na'an mudakar ucap koma sedun inafat koma sedun al-akhiru koma ngatik sobo sedun jad al-akhiru kang duwe ni akal wa'i rambu talia
Zaidun petuilan non Zaidun wana tul marfu utawi nate sing kang diwaca rokaat nate sing diwaca rokaat iku mangun diwaca rokaat wa wajhu tabdiyati utawi dalan bangsa anute na'at lima uti maring manute na'at fil arbati dalam perkara papat al-makburati kang den tutur iku anak lagrasa terdelapat al-akhir iku marfu'un til waca rofa wa rabu tayo rofa iku wahidun salah siji ke perkara siji min salah satu jani perkara telu wa huwa utawi wahid iku mufradun mufrad wa ifradun te mufrad iku wahidun salah perkara siji min salah satu jani perkara telu ayat halimari wa mudan karun lan mudakar wa tadkiru tawi mudakar iku wahidun perkara siji misneri santik perkara luru wa huma utawi isnaini iku antar kiru mudakar dan takdi surat mu'anas wa ma'rifatun lan iku ma'rifat dan wa takdi mutai ma'rifat iku wahidun salah siji salah siji misneri santik perkara luru wa huma utawi isnaini ma'rifat ma'rifat wa tadkiru lan nadhira lakin ma'rifatu sayyidin tetapi utawi ma'rifati sayyidun tetapi utawi ma'rifati sayyidun lapat sayyidun iku di ma'rifaton bil alamiyati to iku bil alamiyati kelawan alamiyat lawa ma'rifatul akhir utawi ma'rifatul lapat al akhir iku al kelawan al iku bi al kelawan al wa taqulu an ucap sapa sira fi nasbi dalam nasab raaitu sayyidan al akhira raaitu ningali sapa sing sayyidan ing sayyid aku ningali sayyid al akhira e al akhira kang duweni akal sapa sing wa iraku tawi iraku raaitu sayyidan al akhira iku raaitu tawi raaitu fi'lun hewa fa'ilun lan fa'il wa sayyidan kailaban sayyidan iku makhulun bi makhulun bi mansubun kang dirwaca nasab wal akhiru kailaban al akhiru iku na'tu na'at la'ila dalan anuti iku ma perkara takut dana kang wis dingin apa ma fi'lati dalam perkara qabla bukan tetep ing dalam sak durunge ra'aitu sayyidan al akhila lakin kitab diri rohi tetap ini kelawan ganti lafad al-rohu ganti lafad rohak diganti binasi kelawan nasok wadaku hulan ucap soto siro filkau di dalam jir ucap siro di dalam jir marortu ni wakan soto yusul bisa ketemu kelawan sehat al-akili kan duweni akal wa irabu tawi rabbi marardu bisiti iku marardu tawi marardu iku fi'lun fi'lun fa'ilun lan fa'il bisiti utai lapar bisiti iku jarum muruk jir wa majurun lan kang jen jerani muta alikun kan kumatungan di marardu kelawan lapar marardu la al-akili utai lapar al-akili natunami sayyidin ketilapan sayyidin wanatun masyuri utai nati lapat kaktir wajocer iku masyuri utai wajocer wawaj utat iyani utai galan bongso arutai naat lima uti mariman utai naat iku ma perkoro lapat dhamma kawis jingin opo ma bilhati dalam perkoro kobla hukang tetap dalam sak durungi maror kubi sedin lakin bikat diri nasbi ketat ini kelawan ganti nasok lafak nasok ikut diganti berjari kelawan cer lafabang yang laksani nanti utawi seker di piro-pro panjumani naat utawi seker di piro-pro panjumani naat lingkat kirim saking mundatar watah di sinamu anas watahnya dengan atasnya wajah iman jamaah kakek pandu mari iku maklumatun dan merui
iku ma lumatun tentina waruhi falat falat lutilu mongko orang dawake orang falat lutilu mongko orang dawake sopo insul orang dawano didik riha kelawan lutur kelawan lutur aku aksam kelawan lutur aksam wakodis kawaran teman-teman nuhoni dan teman-teman nuhoni hari aksam sopo asal sehoi Khalid asari tang asari bukan ngarai lihat dan wahal lima riki kira panggunan para cik moko balio siro moko balio siro hukum asal Khalid walama tanah di dalam semang sari ono opo anak naat Allah ibu ya kunu orang po naat tarotan di dalam sisi ambalan orang itu makrifatan makrifat bantaro tanah di dalam sisi ambalan iku nakiro tanah kiro dakar dakaro kuwan utur seperti musonet guna itu kini-kini panggunan yaitu sunat utuno aksa wal makrifati ikiro kroman jumani isi makrifat wantan kiro kiran nakiro muktati alam halim wongkang ngawiti ngawiti bil ma'rifati kelawan isim ma'rifat isim ma'rifat didahulukan daripada isim nakhirah alasana lisarofiyah krono mulyani ma'rifat krono mulyani isim ma'rifat fakolam dikosepongi yang musonet wal ma'rifat utai isim ma'rifat alwawu tai wawu imuril istinati krono faedah istinat al ma'rifat utai ma'rifat iku mutadar mutadar mafur kangkir waco rofa mutadar sinti waco rofa bidho martin kelawan domah ardo hironi kangkir tero utawi isim ma'rifat iku khom satu asi alimu kira-kira sisi wiji utawi khom satu iku khobaru mutadar khobaru mutadar marbuun kaktin wajah rofak aibun halim malik tiga mati kelawan dumah wa khomsatu utari lafak khomsah iku mudafun mudaf wa asya utari lafak asya iku mudaf ilai mudaf ilai masjur kaktin wajah cer asya alimu mudaf ilai sisi wajah cer bilfathati kelawan fathah niat badan kono jadi ganti adil kasroh bisa di kasroh lian lalu kono sak temui asya iku ismun isim layan suar butak ora nerimotan wil opo isim ora nerimotan wil opo isim wal mani utawi perkoro kang negah perkoro sing negah lalu maring asya bila suar bisa di kandil iku alim butak misi alim taknis al-mangdu dari kan berwajah dawa al-ismu rupani isim iku badurun dadar minu khamsatun sakin rapat wa minu khamsatun sakin rapat khamsat lawa badarul mangdu utai badar isim kan berwajah roka badar isim sinti wala roka iku mangdu berwajah roka isim al-mut maru kan apa kang den simpen to isim dhamir utawi mutar iku nahuna hak iki isim kudu lafat ismun lan isim kudu lafat ismu wa nahul marbu utawi nate isim kang kewaca rofa iku marbu kewaca rofa contohnya nahu ala supaya lafat anau angkara angka utawi nahu ikon ikrawan rofa iku muho baru hogar limut tajam ketri limut tajam mungkin kaktin buang bagi nasilan kelawan nasok iku mangkulun mangkul isi il ketri fiil mungkin kaktin buang takbiru tali kira-kira fiil singki buang kira-kira fiil singki buang awal-awal yang ada setang awal atau wiki ketri fiil mungkin kaktin buang takbiru tali kira-kira mangkul alam
al-awali dan saya perkorokan awal itu wadah dari tak utawi mukul-mukul isim domir iku wadah dari tak utawi mukul-mukul isim domir iku nahu nafat nahu nah terkiru tali kira-kira ini mantun fi'il sinti buang itu alasan yang ada saya perkorokan kakun pintu iku akni nafat akni nahwa watakot kemalan usbedi jihin opo iroh mutalita iroh ilum kurum kurum naku wangan mutali naku iku mundok pun mundok wangan mutali anna iku mundok pun nilai mundok iran mabriyut kan mabdi alam fati ingatasi fathak iku ri'awan mutin wajo opo anna di wajo diberi alih diklawan tanpa alih au ala sukun iku toko ingatasi sukun di alam mungkin wajah aku anak dan wajah anak pihak lawan alih di mahalik jahit yang kita mahalik jahit wa antaran antar waktu pun ikutin atau bagi anak anak yang atasi anak mabniutkan wabni anak bagi yang atasi fatha di mahalik jahit yang kita mahalik jahit yakni kesahis menjadi musuhnya anak awal ma'arif saat temani kawitani berapa isim ma'rifat iku ad-domiru domir lawa-wa utami domir iku akrofa luwih ma'rifat ma'rifat isim ma'rifat iku akrofa luwih ma'rifat isim ma'rifat ba'das billahi ta'ala iku sa'usih asmari kusawa ta'ala lawat domir lan domir al-a'idikan bali Bali ilang wa imarin Allah Ta'ala. Jadi isim domir itu adalah isim yang paling ma'rifat setelah isim kok ismi atau setelah asmari Gusti Allah. Waksa domir itu tadi berapa domir isim domir. Domir isim domir itu salah satu orang telu. Domir mutakali nirupani domir mutakali. Dan bahwa utami domir mutakali iku aku wahamih kuat kuati luwih kuat kuati domir luwih kuat kuati salasan terus domir itu ada tiga yang pertama domir utang kali domir utang kali itu ada domir yang paling kuat dan bahwa utang domir utang kali iku anak-anak dari utang kali ini krono wakit utang kali wakit utang kali utang kali ini krono wakit utang kali wa ma'ulam serta di mutakalim berhukam sa'ilani mutakalim awil arti utawakan ngegungaki ngeguna nafsu ing awak diwi al wa jatuhil mukhotok bila jatuhil mukhotok wa wawai jatuhil mukhotok iku yali ngiri-ngiri apa jatuhil mukhotok ngiri-ngiri apa jatuhil mukhotok jatuhil mutakalim ing jatuhil mutakalim fil kuwati dan kuwati wa utawi domir mukhotob iku anta anta bifat kita ikhlawan fathai tak dan mubrati kalau kedui wajah mukhot mudah al mudah dari kan mudahkan al mukhotob ikan mukhotob wa antilan anti bukas dengan lawan kasroi tak dan mubrati kedui wajah mukhotob al mu'annas atikan mu'annas al mukhotob dari kan mukhotob wa antumalan antumah ilmu sana kebintasnya al-muqotob ikan muqotob mutlakam kelawan mutlak mutlak ibu anta jember muqotob tasnya si mutlak artinya mutlak ibu yang mudahkan ilmu anas wa antumalan antum menjadi diberi ketubi jamak mudahkan al-muqotob ikan muqotob wa antunalan antunan beja diri nasi kedua jadwal manas al-mukhoto batikan mukhoto ba wa domir lukoi bilang domir koi wa huwa utawi domir koi iku nyali ngiri-ngiri yang domir koi ngiri-ngiri ni domir al-mukhoto di domir mukhoto wa huwa utawi domir koi domir koi iku huwa huwa lilmu koti kedua wakit mukhoto al-mukhalikan mendakar al-koi bikan koi wahia utawi wahia lambia wahia lambia ilmu produk ilmu produk al-mu'anas ketika mu'anas al
kan goib wa huwa lan mali musanan kita siyah al goib kan goib putra kor kelawan putra putra goib punya terkor pun anas wa huwa hum lecah itu kuri ketui jamak mudakar al goib kan goro-goro kan goib wa huna lan huna lecah itu nasi ketui jamak inas al goib bagi goro-goro kan goib lafa jadi umar wa utali sekat ini terkoro dan narokan butur sopo kuye musyohat ikmato tukiro kantin butur opo ma kantin dobi liku mau iku isna asaro opo rolas apani dobi rondo ngiri isna liutawi luru iku liku takari iku liku takari wakom satu utawi kang limo iku liku kodok iku liku kodok wakom satu utawi kang limo iku liku iku liku iku wa kullu hawlai sakati isna asaro ibu ma'arifu kira berisi ma'rifat kama kaya perkara alim takkan ngerti sopo siro wa asaro isaro sopo keimu sunat di ismi ma'rif bagian asani kakapik itu dikori lawan dawe musonat wal ismu alamilan isim alam wa kali ismu iku mantukun mantuk alam ismu yang kata selamat al ismu al awalukan awal wal mantuk utai mantuk alam marku yang kata si marku iku marku untin wajah roba al alam utalamat al alam iku natun na'at bin ismu petilamat al ismu wa natun marku utai nanti sekat bin wajah roba iku marku untin wajah roba itu mati lawan tuma'at dohi rohikan bertelong kelawan tunahkan pertero nahu sihitin sempat dapat sihitin wa makkatalan makkah takut dana wisdiri nampu iroku iroku inanku wa nampu tali nampu iku mudoh pun mudoh wa sihitin utai dapat sihitun iku mudoh wilai mudoh ilai madhulu iku kantin cerati dikasoti kelawan kasot adon dirotikan pertero di akhir ini lemah dari zaitun wabat kata utai lapan Mekah iku matu pun dena topaki ala zaitun yang kata selamat zaitun matguru iku tercerno di cerno di fathah di lawan fathah ia badan kronot jadi ganti anikas bagi sangki kasro di anan kronosak temen Mekah lapan Mekah iku ismu disema yang sudah bukan kurang di kotak di toko isi jawa wakil wakil utai perkorokan kegah perkorokan kegah kita sorbi saking tangwin iku alam yang alam yang bantak di sulam muhammas yakni kesalki sekerja musyarat anak isma yang satu min bagian asali kakak min pindu min aksanil ma'rifah disanti berapa isim hadiah isim ma'rifah iku alamu alam wawaw dari alam iku alam iku yang kosiku kebagi apa isim alam iku kebagi isma ini kelawan roh bagian alam usasin rupan alam usahas wa alam usinsin dan alam jenis lawa hati kotul awali tali hati kotul kan awal berarti alam saksi huwa yang awal ikuma perkoro ala kokan gumantunan opoma gumantunan ala se'in yang atasi suci-suci biayi kelawan kahannya se'un gairah utama wilin kan orang mengku ma'i perkoro asbahakan rupani apa maku yang sayi dan wabalu tak ikuti maknanya taklek iku alwaku nyalah haki ayman tersi berkorong di akan kensala haki apa mak kensala no'ala sayi yang atasi suwi-suwi-ji bi ayni kelawan kahanan sayi awfa sotan utawaha tertentu dan tentu faham dan mengejobor kita dengan kawan mengkuru-kuru ala sehingga apa Allah dulu berkorokan dan salah hati berkorok sehingga salah ke ala sehingga ini ingat asli suci-suci dulu Pak Salam Allah halil uli angkat
Al-Bukhari
utawi sitang buas lami koi distikulia orang lawan koyit abrih nakirani mahyan fitili ingilam api. Lafa'in kultam orang mengucap sopoh sirah kaya alih koi opo yuta sawarudin temu rupo yuta sawarudin temu rupo ma'abatu nyalah hati bilas tidurin kelawan abrih nakirani yukultu mongko ngucap sopoh isun makna tabel sidari utawi makna ora anane lirik ora anane lirik iku ada pemulahan dadi ora anane lirik tinggal wanti to iku ada pemulahan dadi ora anane lirik al maudu orang lirik al maudu tinggal wanti dalam nalika den sadahake latar i ora ninggal istidor to latar kudu ora ninggal istidor bil kuliyati lawan sekabi hae itlaya ta'ata krono ora jadi gampang krono ora jadi gampang wakal wadu nyalahi ilan dikejutu kelawan istidor wala farakolan ora orang bido iku maujud di alam jenis dalam alam jenis bena ayah kuna dalam antara negeri ono pawando ono iku lil hayawan ikatuhi hayawan Al-Muntarisi kan dengkrem, kan dengkrem to kan buas awli makna, utawa maring makna contohnya ka subhanan walahat subhanan iku alamun alam alam cincin tasbih ingatasi cini se tasbih wakadah negaran koyo mengkudu-kudu subhan, subhan barro tutai barro wafajrolan wafajro iku alam maring alam luwaruhi alam fa'lam ingatasi anurasan fa'lam alwai jadukan siji alam fi'lam ingatasi penggawian alam fi'lam ingatasi penggawian alwai jadikan siji min amal khairi sangking kira-kira penggawi bagus wasari lan ono wa asrar ibisni asaris wa asrar ibisni asaris wa mu'alam bisa Bahan apa mula-mula menghentikan. Saya akan menghentikan. Saya akan menghentikan.